Ayo lo. Ya ho. Ye hey. Niki tasih sesarengan kalian Abi Mulya lan uga AG Pro Audio Profesional. Niki kantoran Pinaramanipun Bapak Kepala Desa wonten dalu punika. Satrio nggih. Tinta sing ati-ati sesarengan kalian panipun putra putri budaya. Arasa nggih. Yo. Kasusul wonten sang ingkang ingkang nomor 3. Lo. Ana Oka bocah bagus sing ati-ati nggih. Lan uga kasusul sing muri Mbah Bayan matur Jogabaya Desa Banaran. Sing angka terakhir ana Abel. Wih, apa iki? Matur nuwun Dek Danang Bendungan Gondang kalau punika rawuh man suwah ayo wis lengger dinta sing ati-ati anggone makarya lan sakjroning alun-alun nger ya iki lho dagangane Mbah Lurah sing taun ngarep jaranan karo wayangan nger. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hop. Mus. Lah. Prayitna ngeral setunggal mawa setunggal sampun katuraken dening panjenenganipun para rawuh. Para antika sami penonton wonten dalu nggih. So. Ayo nger Arsa. Woi. Alon-alon gone makarya sesarengan Abel. Woi. Hey, ho, hey, ho, hey, oh, Wah, ayo. Ya iki lho man, ya iki lho. Sapa iki? Abel, Tun. Abel sesarengan kalian Arsa. Wih. Yo. Tempe. Oh, sawetara suwe ora ketemu yen wong bagus. Monggo katuran pinarak dalu punika sareng kuda budaya nger. Oke. Hei, ho. Bos. Ayo nih tak bagus. Kaya ngopo lah kaprigelanmu. Ayo. Iya. Hop. Ayo nih. Woi. Londong ini kaya manggen. Oka. Ayo le. Siji saha siji. Dikepenake ayo oe yo Sana
matur suwun Mas Ambon manis matur suwun nuwun kanca-kanca Kediri nggih won kondur rumiyin ayo ger kuda budaya lampahipun katon gumuruh ngebaki wonten sajroning alun-alun dalu punika sorek kang ambata rubuh dampiak barisaning prajurit kuda coba wigatena jaranan kuda budaya hop so nah ya push hop katon sigrak lenggahipun dening para satriya kembar jangkep jantai wonten 6 nggih kang sampun samapta hanite turangga kanthi gumregah gagah pangsuryane dasar bagus lan tur pidheksa nggih wah oh weh hoi ayo up jos up nah ho pancene rampak lan uga sigrak wah kesit-kesit gerdur pandi kesit man hayo sanguni iki ngono mari tak jamoni kok gerdur jamune apa man alah kae manut tamburi mojokan kae ya sing sayo ya lu bok ya lo es monggo diapin katuran pinarak wes su lo ayo ger bocah bagus sing ati-ati lemper pak bong sayo ayo pak us so opla he so yo he so lo yo iki kang kawinastan kuda budaya Lombok jajale sayo Mas Gogon kaya dong sampe nyambike pedes gon
Yuk, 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 ho ha, lo lo lo, so, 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 lo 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 lo. Sing duweni pasar Kliwon nggih rawuh maneh. Oh, mawon. Matur nuwun sedaya kanca-kanca katuran pinarak. Oh, jos. Hea, goyangane. Campur sari. Jaranana campur sari. Lo niat mateni korak-korak teko. Yo neng ndi ambon tak toleh rek neng. Korak teko. Oh, neng arep enek sumbere, Dut. Sapa? Guri korak. Matur suwun Mas Tempe. Yo. Hombra. Ayo Le Arsa sing hati-hati sesarengan anggone makarya Abel. Uda budaya. Goyang Siti jos jo ha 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 kuda budaya yuk hae hop bergoyang esek bergoyang esek bergoyang up bergoyang esek bergoyang esek bergoyang esek ayo Mas Ropi. Ayo bel. Jos. Esek ya.
ya. Ora sida to. Ora sida. Iki mau tak kira klasike sik ana maneh. Ayo. Budaya Mas Utres. Sak jose lho, Tut. Sawe dapene mburi. Mas Utres. Gentayangan yen awan doyan mangan wong glisi ana yen dalu tan bisa turu namung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedhek aku dimen mari kangen waton sliramu sumanding gentayangan yen awan ra doyan mangan wong klisian yen daletan bisa terang ngomong tansah mikirake sliramu wis suwe pisan mangke saiki ketemu he oh he oh he oh ah he apa ayo Rakyat apa sing ati-ati lan uga sing pratitis kutha budaya oh doyong ning pinggir kali ayo moplong apa wis ana sing duweni belang lawe kabeh munah timbang kowe aku wegah Yo oh jas doyong ning pinggir kali ayu moplong dasare mikat ati tuku tempe ning pasar murah yen lah kowe aku wegah saderengipun kula matur suwun sanget dhumateng panipun Bapak Kapolsek dari tim keamanan jajaran Kecamatan Kamandulung Egung ingkang dalu punika handharaken kersa rawuh kadang nggih ngamenaken wonten jroning pahargyan
keamanan saha ketertiban wonten dalu punika. Ayo. Ayo lo ya. Sudut. Ya ayo Mas Sutres. Piye kabare Dot? Hop. Ye piye karepe kok aneh mong gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur lali ora matuk becike yen kapatho bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mung gawe goreng esemu nojen nuju saiki wis mukti kowe kok njur nyelaki ora matuk becike yen kapetho bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe hae ho a hae ho a hae so ho a hae a hae ayo ngerep-ngerep sing ati-ati cah bagus sesarangan kuda budaya Mari pisan
Sa. A. Osa. Nek dulu. Ayo. Dosa. Dosa. Ah. Yo. Apa singkek? Ayo. Tanggung rejo bapake gendon rawuh, Rut. Masak ta. Iki Mama Kimochi ning ndi Mama Kimochi? Kamburi. Aku urung disangoni, Rut. Mas Bajul rawuh iki. Iki wis ditiwansine yang ker kuda budaya. Ayo, H-O, A, Y, tas, nah, yuk, hopla, So.
Tris kepriye apa sih isik ter Yo yo ayo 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 sareh ger ayo lo bel sing hati-hati anggone makarya sesarengan kalian dipanggil yo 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 op yo yo hey yo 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 ho a ho a ho a ho a ho ya yo yo ho ya ayo yo ayo la yo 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 ayo Lika boleh oke ya besarangan kalian ger aralsa weh yo yo as yo ho hoi ho hey ho hey oh wah ayo lo bapak gendon Mas Bajul matur nuwun rawuhipun kawistara iki pengalaman ora ana kita bersani dalem iki wonten dalemipun Mas Bagus Mas Bajul ayo hae ho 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 au bo ho ha o hae lo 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 lo
Was. Lho niki panipun bapa dasar kula nyuwun diterke bali po. Wah. Sak sampunipun sira kang sampun andhahar sak jroning tubuh ingkang dupa kemelun ingkang anggang arum ingkang anggondo wangi mawon. Oh sene dak wonten sak jroning telak kawula sampun tuwa. Sapunika kula nyuwun diterke bali po aku terno bali po. Wah. Ayo. Oh.